Dipanggihaken sinten mawon wujude seupami Mas Eko, Pak Arifin, Pak Latif, Pak Jan, Pak Geman, sinten sing nyoba apa? Niki sedaya sing hadir niki nuturno nek niki wujude Gusti Allah. Lah jenengan wis hadir ketok geger kaya ngene kok durung paham nek iki wujude Gusti Allah, mosok jenengan tasik pangling. Lah sampeyan saged memahami, lah nek sampeyan nguasi, sampeyan masih Pak Arifin wonge. Lah iki wonge wis teko. Mas Eko wonge, Pak Latif wonge, kuwabeh wonge. Sampeyan ya ketok moto nek wonge. Lah sing dimelokno sampeyan paham jero ini sapa? Jero iki sedaya iki wujude Gusti Allah, rohe Gusti Allah, satu kesatuan Gusti Allah. Satu kesatuan. Mas Eko rohe Gusti Allah, Pak Latif rohe Gusti Allah, Pak Arifin rohe Gusti Allah, Pak Jan rohe Gusti Allah, Kang Ipin rohe Gusti Allah, Mas Aris rohe Gusti Allah. Napa bedane? Bedane wujude wajahe dhewe-dhewe. Lah gara-gara masih wonge akhire padha pangling. Monggo Mbak Puji. Sampai nek wis paham sedaya sing dipanggihaken jenengan iki nek kehadiran Gusti Allah lewat wujude sinten mawon niki wau, nek jenengan boten pangling berarti jenengan sampun angsal rahmate Gusti Allah. Lah rahmate Gusti Allah niki medune kapan? Rahmate Gusti Allah medune setiap saat, setiap waktu, boten wonten masane, boten enten wektane. Lah nek piye Mbak kok gane wektune, gane wektane. Lah nek seumpami sampeyan saged fokus 24 jam tenggene Gusti Allah, ya Gusti Allah selalu hadir 24 jam nunggoni jenengan. Lah nek jenengan fokusin nang Gusti Allah isuman. Terus saiki kegoda mbah ditopo nggo sore lagi eling Gusti Allah maneh. Terus engko bengi lagi eling. Berarti sampean angsal rahmate Gusti Allah niku menco-menco. Nggih to? Isu awan nek eling to. Padahal Gusti Allah wis ngomong, awakmu seumpama lali kambe aku lho, aku tetep eling kambe awakmu. Seumpama sampeyan sedina belum lali kabeh Gusti Allah, Gusti Allah ya selalu eling kalih sampeyan. Seumpama jenengan lali, lah napa Gusti Allah terus sampai ditinggal? Kan ya gak mungkin. Padahal Gusti Allah wis nunggal tengene jenengan satu kesatuan. Sampeyan ngelarani Gusti Allah, maksudnya ngelarani ini lho. Rumangsa nek kabeh iki sing duwe jenengan Gusti Allah ya tetep cinta kali sampean. Ya gak gelem ngalih kene sampean. Cara wengi wong paling setia Gusti Allah iki. Gitu. Masih hambane juwengkelno, gregetno, gak paham, gak memahami belas kabeh hambane apa mbek Gustine. Gusti Allah tetep nunggoni awake dhewe. Jere wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Jere aku selalu bersamamu. Nek aku selalu bersamamu, sampean paham napa mboten nek Gusti Allah iku terus nanti melok sampean. Lah sampean nek gak paham, nanti ditutno Gusti Allah. Kok jarine Gusti Allah aku gak roh Gusti Allah ndi. Lah sampean bedino deweloki Gusti Allah nanti kok pakling. Berarti kan jenengan dudono wong sing
Utong